Oh, ini yang rumah yang dulu teman-teman, yang usianya puluhan tahun ya. Masih ada barang-barang kuno, Mbak. Jenengan gak ada barang-barang kuno atau gerobak napa namanya? Ada gerobak, Mbak. Bolong-bolong Mbak nggih. Boleh awas hati lho, Mas. Apa sapu? Kok gak dibenerin Mas ini Mas? Bolong atasnya Mas. Nah, ini bolong kalau hujan nggak bocor Mas. Bocor sedanten teh Mbah niki Mbah. Nggih, Bocor ya Mbah. Wah, lha remuk ngoten ya Mbah. Wah, kayune gapuk kabeh Mbah. Gapuk Mbah kayune, renge usuke. Pun. Asam juga kan betul. Minal aidin wal faizin. Ngapunten saking kelepatan nggih Mbah nggih. Nggih. Bisa ketriki malih. Oke, tenan. Nggih, nggih, Mbah. Nembe istirahat apa? Nggih niki. Salipan kados saya, Mbah. Wong. Nggih, sing anu nggih areng niku to, Pak. Celok-celok. Nggih. Mas sinten namanya? Gane Godril. Godril nggih. Nah, ini simbahnya pemilik dari rumah ini ya. Iya. Nah, ini yang depan ini bangunan baru nggih, Mbah nggih. Nggih, iki pedang. Yang asli yang belakang nggih, Mbah nggih. Nggih. Oh, Kang. Yang asli Masih ini digunakan Mbah yang belakang ini, Mbah? Tasih. oh tesih dinggeni ambet ya, Mbah? Nggih. Oh tesih dinggeni sing iki, Mbah. Oh. Dari sakit dan dos ya. Wong dilane kok kados taman stok napa batakon apa? Nggih. Turane niki. Oh, turane yo ngajeng niki, Mbak. Nggih. Teman-teman di dalam rumahnya Mbak ini kita dulu belum sempat masuk Mbak nggih. Lagi kita masuk. Oh, ini sing rumah zaman riyen nggih, Mbah nggih. Oh, ini yang kondisi rumah yang dulu ini ya. Oh, niki kan gede, Mbak. Iki lho nggih bangunan sing asli niki nggih. Ini belakangnya Ini yang rumah dulu. Niki makke dilanjut malih kang kene niki, Mbak. Nah, Sing niki nggih asli di daerah nggih malih. Oh, ini yang rumah yang dulu teman-teman, yang usianya puluhan tahun ya. Masih ada barang-barang kuno, Mbak. Jenengan gak ada barang-barang kuno atau gerobak napa namanya? Ada gerobak, Mbak. Ukuran piro kuwi? Iki gataku lawas tapi iki. Aduh, namuke wakeh ngono. bolong-bolong Mbak nggih. Boleh awas hati lho, Mas. Kok gak dibenerin Mas ini Mas? Bolong atasnya Mas. Nah, ini bolong kalau hujan nggak bocor Mas. Bocor sedanten teh Mbah niki Mbah. Nggih, Bocor ya Mbah. nggih ya. Wah, lha remuk ngoten ya Mbah. Wah, kayune gapuk kabeh Mbah. Gapuk Mbah kayune, renge usuke. Ini bangunan baru depan. Yang belakang bangunan lama. Yang baru penyelesaian pembangunan rumah. Dulu daerah kaca. Di dalam daerah kaca. Pasah. Oh, nih hiburannya ada tip deck. Tip radio zaman dulu. Tip deck zaman dulu ya Mbah. Nah, Niki radio zaman riyen. iya. Pinara to Mbah? Nah, Pinara. Kesel istirahat jenengan.
Wah, ini Mbak tinggal di sini sendirian ya Mbak nggih. Putrane teng griya piyambak-piyambak, Mbah. Nggih. Nonton Bawen, Purwodadi mriko, nonton Banding. Purwodadi Banding. Nggih. Bawen, Mbawen nggih enten. nonton. Ini jadi sementara simbahnya di rumah sendirian ini ya. Nggih. Wah, kalau malam rasanya seperti apa, Mbak? Mriki niki, Mbak. Mboten mboten napa-napa. Aman, Mbak nggih. Aman. Mboten enten apa istilahnya memedi. Gantung. Bantu, mboten enten, Mbak. Mboten enten. Genderuwo nggih mboten enten, Mbak. Mboten enten. Entakan tinggal mboten purun nek. Oh. Napane nggih. Iki memetine gendruwo napa. Mboten purun nggih. Mboten purun blas. Wedi nggih, Mbak nggih. Mboten ngetok, Mbak. Mboten ngetok. Mboten ngetok nggih. Kan ngancani malah mboten ngetok. Entakan batiri ngoten. Cara orang malah taken batiri kan tenan saya. Tinggal teng mriki sudah berapa lama, Pak? Lah mun enten Eketan tahun nggih. Nggih, mun enten. Sudah 50-an tahun tinggal di tepi pinggir hutan ya. Iya. Hutan kelilingi Mbah ya. Nggih. Alas nggih. Nyamuke kuwatah, Mbah, nang dalu. Mboten enten. Dan nggih. Mboten enten iki kirane nak tiang-tiang sing kula kok mboten Terus kowe. mboten dicokotin. Oh, jadi mboten paham. sahabat ya, Mbak. Mboten purun. Pun kulino. Nggih. Iki kadang-kadang kula kados tawon niku. Kadang-kadang nggih. Nggih. Wah, Nyamuke niku, Mbak. Nggih. kehidupannya baik seperti ini ya teman-teman ya. Sederhana sekali juga nggih. Nggih. Hidup dengan apa adanya di desa. Ini termasuk nggih mencil ya nggih dengan iki. Nggih ya. Kampung lainnya. Ya Mbak teng mriki. Di kula ada penyakit paru-paru, jantung, ngoten niku. Jenengan, Mbak. Nggih. Sok tuwe mriki putrane. Gitu we tinggal sawit. Nggih. Sarang nggih. Nah kula ge dalu niku lah. Wis anget niku kasasing col. Nggih, ucul. Kados sing ucul. Ana usul dhewe cepupung ngoten piye oke. Mboten tren anu nggih griya mriki putrane. Mboten nderek putra mah jenengan, Mbak. Wah, mboten jenak. Oh, jadi nggih mun do ngejak jane. Nggih, seselat panjang ngriko nggih ngejak, sing ten mriki ngejak. Lha kok ngenten napa mboten purun. Wah, mboten jenak. Mboten kerasan. Nggih. Mun ketinggalan mun kajeng griya piyambang mriki mawon. Ya kula niku ngono, Mas. Kula niku enten selat panjang niku enten sedasa wulan, pun wol niku lah pun 3 wulan men melhajeng wasul mawon. Makanya selat panjang niku kita tebih. Nggih. Saat panjang niku daerah pundi, Pak? Daerah Riau. Riau. Oh, luar Jawa to. Niku Nggih. tengene tarahan jenengan apa perantau? Larene kula. Oh, itu santai mriko. Nggih. Sekawan wulan Selat boten panjang betah. Riau. Nggih. Rindu kampung halaman, Mbak nggih. Nggih. Cilekan teng mriki kelingan desa. Nggih. Yang ganten kula enten banding riku menak saged to. Lah bandingan mriku niku to, Mbah? Riku niku. Lah nggih caket to nggih. Nggih saged. Mboten jenak, Mbak nggih. Mboten jenak. Lah caket mawon to jane. Balik mentok kali ku dinten pot mangkali wasol. Berarti boten ngasih nyepang mriki. Napa nek? Nah, putra mriki ngoten niku. Mriki nak sing riku mboten sak nyepeng mriki. Boten ngasih nyepang nggih. Dadi mriki sonten langsung. Nak sing bawe niku nggih wong enten-entene ragil niku nggih kadhe-kadhe sedasa dinten. Kadang-kadang 7 dinten. Teng mriki. Enten mriki. Akhire pas nilai ngoten niku nggih. Nggih. Oh, ngoten. Ingkang ragil niku jaler apa estri? Anu Jaler jalur. Mbak Win. Jaler. Nggih.